Iya. Urung pemanasan. Iya. Hae hae. Ayo, tin, gak diladenana tin. Iya. Langsung mak gregap aku. Apa kok mak gregap? Semangat. Ha iya, yo sliramu lak yo sing gedhe-gedhe ngene iki. Tonjo. Iya. Alah semplok lingguane. Muni mak krengket lho tak ngadeg. Ayo kowe yo kecilien kok. Ketemu lagi dengan saya. Mau bengi ora sempat omong-omongan. Ayo nembengi bintang tamune akeh banget to. Saya. Bintang tamune sapa? Gak ora dumbahke yo teng Serundul akeh banget. Wau dalu Mas. Dalu ora sempat. Dadi ora iso omong awake dhewe kur glenian ya, Kang. Malah ngangseni aku e. Heeh. Sapa? Niki? Kowe lah, kok kurang ajar kowe. Mboten kurang ajar ngangseni kok kurang ajar. Nek ninggal niku kurang ajar. Nek kangsen kan kompak Mas. Oh. Nenek upane ninggal ora tak jak kuwi jenenge nakal. Oh. Kangsene nendi? Buat ngerti ini sesuk selera ngono. Lho kok edan kowe? Nen? Aku wis sing ngejak bendina ora tau ngangseni kok kowe ngangseni. Lah jenengan sekentir nek pun edan iso kangsenan. Ape ya? Jenengan pengen edan ora? Iya. Ane aku mau nek kok edan kok ya. Mboten sah ngoten niku. Iya lho. Wong kangge panutan kok edan ora apik. Nggih to? Ha iya. Nek edan gak aku melu sapa yo. Iya. Ki Mbak Tatin. Nggih, pripun Pak? Ya yo nembang apa? Nembang apa Kang Senane ditutuke kok. Ya, mah bingi jane kepengin ngapa to Kang Senan sesuk selora lah aku saiki wis selo arep piye? Nek saiki selo ning akeh wong. Lah terus? Lho kok sik Kang Senan kok dadak golek sepi wong iki ngapa? Lho. Kang Senan. Heeh. Golek sing selo to. Lah iki ramene sakmene iki rak yo. Lah arek ngapa to? Ribet to. Lah arek piye? Nunggu nek rano wong. Ayo. Terus ngapa? Ayo do meneng-menengan to. Ya ora ono kuwi. Oh, Kang Sean kok ming arep meneng-menengan. Eh sapa sing kuat engko karek? Kira-kira sapa sing kuat? Nek meneng-menengan ya ora rampung-rampung kok ya. Heh. Alah TKT tutuke sesuk. Ngerti, Tin? Kok kowe ra ndedekek blas to? Tapi ya, lekon gak dekek iso apa? Neng suwe-suwe iso dekek. Soalnya kau mau niku kata wah sangar kali. Angin dong. Saya ini mulai an kendu. Senyum. Senyum. Ayo. Iya. Iso dekek suwe-suwe. Lain dekek bi ben dekek bi di sogok. Eh? Di sogok ini. Aja. Orang nek dek bayi nek cara bayi biar bayi lahir ben ben irunge mancung iki diduduti ngene iki. Nek ben deke di sogok anggo apa iki jenenge lombok. Kok nggo lombok? Lah ya ngene kuwi ben sesuk anake deke ngono. Wah iki angel nek iki. Lah ya apa lho? Ora lombok. Lah apa? Atau nek ora deke ning dekok. Lah ya bener lombok. Ya carane wong tuwa mbiyen. Oh nek wong tuwa mbiyen nggo lombok. Nek mripate arep langsung biar ngono ya iso. Enggak apa. Piye? Ayo ditetesi. Tetesi apa? Eh? Tetesi apa? Obat moto. Kok tak kira nek anggo lombok. Nah, nek melulu terus ki ben iso rada rapet sithik iso. Piye? Anggo Alteco. Terus melek terus ora iso kedip no. Eh? Ora iso kedip. Nah, nek ora iso kedip berarti ora iso kangsenan. Ayo, emang nek kangsenan nganggo kedep-kedep kan ini tuh oh ngono ta iya nek ora iso kedep siji ngono piye nek ngono kuwi ora kedep ning kaya arep stroke he kedepe yang kudu gejala ha iya kedepe kudu siji ngene siji nek loro tenang ngene mah ra weruh kudu siji ngene ya aku ora iso coba wis ora piye kedep siji ngene sing kiwa petengan piye ta he ini tak songkele wae apa nek ya ora ono kok ayo kok kedep dadi wong iki menarik lho nek kedep siji artine apa nek artine kang senan nek loro tek tek ngono loro kelilipan lha nek telu sira lho ngono ora ono mripat kok telu ora lek kedep lho boleh kedep kemempengan loro wae rasa telu loro berarti loro aku kowe sayah kok apa tuh kedep masa ping loro wis kedep
ngantos mak aku nyawang selendang abang. Waduh. Dirah. Oh, omeng arem delok tatin saka mburi kok dadak nembang kedetes mak. Ora. Langsung di ceneng delok saka mburi ngono beres. Delok ya delok mbok nyon delok lho entuk lho rasane dadak anggosane ponya. Ye. Peteng petenge. Hah? Oke. Apa teng tutupan? Apa? Aku ki kok ora arep nyocoke karo membengi beda ora. Piye nek membengi piye? Membengi ki gedhe. Saiki? Gedhe tur jembar iki. Endi? Iki yo. Terus arep ngopo? Pak mbok ra ngentin. Lah ya aku ki tekan lho. Kene ki wis wong tuwa tok ajari kaya ngono. Ngajari apa? Aku ki saiki wis tuwajuh momong anak putu. Dadi nek perkara apa? Kaya ngono kuwi. Lah, kaya ngono iki ngapa lah ming delok geger kok arek ngapa lho? Ya ning ya rasane delok geger. Lah delok apa? Delok filme ana kok geger. Film apa? Heh? Upin Ipin. Hah? Apa? Kok malah jondel-jondel lho. Saya yakin gemes ke bocah iki. Ha iya. Oke kok sing gemes Rotatin. Oke. Penonton wis saiki Rotatin iki wis kowe ngopo ya? Kelingan nang ana sapa mesti. Oh, neng kono dadi ora seger ya. Iya. Ayo karo nembang Ti. Karo nembang. Nggih, nembang napa, Pak? Manut terserah kowe. Ya, kowe iki mau ana lak nyuwun sesideman. Sapa jenenge? Pak Ganevo. Ya, kuwi jupuk Tin, sesideman. Kaya le tak kangsen ki membengi ae. Terus saiki jawabane apa? Ayo kowe kur tak tarian njaluk apa aku. Lah duwemu apa? Ora duwen kok. Lah kene kok nawani. Lah nek nawani iki mesti ra duwe. Lah ya ra. Nek duwe langsung tak nehke kok. Kok ya. Tak gleleng ya. Tau gleleng ya. Topan anak jalanan. Kok ngono kok topan. Lesus ya. Muntir. Yeah. Wiwi. Wiwitane saiki nek njaluk lagu iki do liwat WA. Iya. Anje nggih. Dadine ra ono pi, Pak. Ra ono apa-apane. Ayo ning nek Pak Ganevo mau ra wis maringi yo wis. Oh, nggih sampun yo wau. Liyane aku. Ya TKT edolke HP-ne. Edolke HP-ne piye? HP jenengan. Demno. Karo kedep dadine wangun. Piye? Ngendarani Kang Seni. Kok kejet-kejet barang? Iya iya iya. Ana istilah kejet-kejet. Lah apa nek ngono kuwi apa? Ya sak karemu nok watone kowe bahagia ngono kok. Kok ayan, ayan? Heh? Ayan. Ayo ayan ya karena ayan jantan. Anderek sang pake priya priya bagus piye to aku ngene iki ngopo lah tak ibaratke priya bagus ngono lho malah aku yo nyet malah arek nubruk aku ora nubruk bentok rangkul ngono kaya men aku ae sing obah aku kowe meneng wae wah nek monoton lah ya piye aku yo obah no. Ya mengko. Ya raketang sithik obah ya. Lah iya to. Lah iya. Ya mengko gentenan aku cek sing ngono. Kok darani semaput. Darani pacet turu. Kene iki. Piye ja? Wis tak ati-ati nok kowe kemana? Lah piye? Gawe brahola. Lah aku kan nembang tak ibaratke ngono lho. Lah lelumban ra ono sawahe sat nggo wayangan ngene kok. Bagus. Oh bagus kok pecicilan lho. Kok mandek ngono. Aisyah mempeng kok mandek. Kang olah bu. Daya. Oleh ndumuk ora to iki? Tak enten-enteni ra ndumuk-ndumuk. Lah kok nek dikasuske piye? Wes. Gulu kumburi punuk kene mak grek grek grek. Ngapa kok mburi punuk kok grek grek iki? Mbayangke wis dicekel ning durung. Mak grek grek ngono ta? Sensitif kok kowe soalnya. Heeh.
Madras. Sawan menyang Demok ya? Eh? Demok. Kota gede. Pak lamatan apa lo? Kok seto? Meh di Demok kok cangkeme. Ngono ngono. Hah? Tuh rasane ngelak. Ambok emi. Heeh, ambok emi. Mugar ora we. Tawani Din. Ngelak to? Emi. Arep mi apa? Heeh, to. Hah? Teh wa? Teh? Teh. Arep. Arep. Gue ora seneng teh. Ya kopi wae, kopi. Teh pahit, kopi pahit. Kopi pahit bae. Doyan pahit. Pahit, wah ini ora enak ya. Lah iya. Lah ya apa? Campuri apa kopi? Susu wa? Rasa dicampuri mas nek kowe. Maksudnya piye? Susu tok wae. Sing coklat apa sing putih? Ah iya. Sing hewani. Oh, sing hewani. Kok hewani? Apa ta? Maksudnya, maksudnya sing hewani iki berarti. Kuwi lho susu kemasan ono. Susu wedhus. Wedhus ya ono. Wong aku njak cempe kok. Lah piye to ngewoke pengen susu apa? Manut le ngenehi wong dine iki manut. Ya aku kan manut carane bojo iki manut bojo njaluke apa ngono lho tak lali. Sik penting iki mari ngelake. Susu putih? Putih. Cici apa loro? Lah apa? Lho maksudnya segelas porong gelas kok. Lah iya lho. Segelas porong gelas. Siti wong loro. Ana nek siji sanglir. Sanglir iki piye? Anglir kok siji. Sanglir iki junjing. Wah. Oh, apa itu? Aku sesuk gemang nek rotatin. Lah ngopo to? Ah ngopo? Aku mulai tuh donekke bojoku e. Mulih mriki piye? Kok saya bubrah to, Pak? Ayo bojoku ki apik. Lah saiki kowe iki ngartekno sangir ki apa? Wong kata-kata kabeh wong ora ngerti. Sangir ki apa? Sangir ki kur siji jen. Oh. Junjing. Kene junjing ki. Nek nang aku junjing lho, sangir ki. Ora padha karo. Oh ya wis nek nggonmu cara kene dhewe-dhewe. Heeh, cara ngono aku junjing. Nek nggonmu junjing. Nek ngonamu? Sangir. Lah ya apa? Ah ya junjing. Kene padha lho. Apa padha njakur dialeke dhewe-dhewe kok. Ayo nak. Waduh. Sawan menyang. Jojing. Kota gede. Plek bojoku tenan nyindir. Apa suarane? Ya ora. Mosok sih? Alus bojone nek. Alus apa bojomu sikile gedhe cilik kok. Sangir. Wis suarane Mas niku. Mboten gedhe cilik sikile ning suarane jan alus nek bojoku. Oh suarane to ta. Nek muni plek bojoku ki padha rotati. Ora nggo tak kon nembang apa nyanyi alus nek. Oh iya. Ora iso muni. Ora muni. Teneh piye nek ora muni? Ayo kur ngeses. Karang jak jonceng e. Patok nak? Nggih. Lah ora dompi dhewe mulane kok. Lah? Apa? Ya ora iso. Heh. Ya apa e? Piye to? Tak gese rong gelas ku mau lho aja dompi dhewe. Ngrembug apa? Aku watuk. Terus mulo aja dompi dhewe. Apa nih? Es. Es gosrok. Aku ra seneng es lho. Mare pilek to? Heeh. Ha. Pilek nek kur siji joncing. Wis to ora anu. Ayo, daglan kok isih nganggo bahan es gosrok. Saiki wis ra jaman ya es gosrok. Iki ayo tegese sing durung ngerti ben do ngerti. Oh iya panganan biyen ki es gosok. Pangan biyen ki es gosok nganggo tape lho. Wah, enak banget nganggo roti kasur. Roti apa? Roti kasur kotak-kotak juga, Mas. Roti tawar. Beda. Piye roti kasur? Kasur nek biyen. Artine tenan cak raine kebak kapok. Hah? Aji mangan es kok raine kebak kapok. Aji Pepe. Pepe nek garinge ora rata dadi jonjing.
terus ke Duk. Bendera terus ka yung yun. Ya, bendera terus ka yung yun. Ayo yun. Selendang kuning. Kang sangking. Kang kok teles lagi gigere? Hah? Kok teles? Mula aja medun-medun kono wae. Lah kon demok ngendi? Kok teles wae? Oh, laku ngombe mau kebablasan. Edan. Masa wetah ora geger lho. Omome ngombe ya wetah nang ngarep ora nang geger. Kowe rak kandha jare mau dienek kale sak ompong. Heeh. Ngombe. Tak dileki kok mutak ora nang geger engko gak ngene ta. Ngombe ngamu utang. Apa? Ora apa-apa. Aku ndak ora wetah. Wetah dadi mah ora jonjing kok. Oh ngompong ngombe rak kene nyemberet memburi. Selendang kuning kang saking wuke. Are demok neh pono. Karepe ya kan demok endi tak demok wis. Wis ora Mas. Hah? Wis ora ya ene. Ya ene njuk ngopo? Anake dorong turu. Kenten njuk apa memang nembang kok ana kenteni anake do turu. Anake turu ben ra kerinan sesuk le sekolah Mas. Nah iya. Anakku kuwi. Mbok didemokin nggo ngelego-lego. Lah ya tak tawani kon demok sing endi tak demok. Anake ditawani dhek ra gelem langsung tak demok nggon mata yo ora apa-apa. Piye ora apa-apa nganggo garan anu gambang kuwi lho ya ben meletis. Njur keloro-loro ora. Halek ra loro kepiye? Mata kok di tak pijeti apa piye? Nah, itu. Okay. Itu pijeti namanya pengertian itu. Tak pijeti matane. Mau rasah nggo mata mah. Lah piye tambahane didumuk kan mending dipijet. Ya wis sak karemutin sak arem wae. Aku nek wong wedok ki manut kok. Ya madhep rene. Aduh. Tak pijet ya. Merem. Aduh. Aku nek merem kleru. Asik kan dumuk aku lho. Eh kleru. Kan aku melek. Le melek sapa? Aku. Oh berarti le ndumuk kowe. Aku tak merem ya. Heeh, merem. Kok masih Mas? Nek merem iki ya anteng no. Oh, walah kok apa-apa kleru to ya. Ya ora apa, iki tok wong tua entuk bojone nom ki ning ladeni kangelan. Kangelan. Oh. Akhire kok ora iso turu sewengi dhek rapi piye. Lah ngapa? Amripate kok kok banceng kan. Suara kurang permana katarak. Suara kok katarak bang rak permana ning piye ganti nyandak kuping lah ya wong suara kok katarak iki piye iya wis kaya muni salah dua ditunggu suaramu jek kok mah ora ya mulai meneng wae. Ning wasis ngungrum. Nek joget pinter lho Din kuwi lulusan. Jane ora lulusan seni jagelan ning seni tari. Nah nggih. Oh. Nek gandeng tari ra tau payu terus dagelan. Tak ora kuwi jare tari ra tau payu terus rada kentir terus ndagel iki. Tur kuwi turun pasar sik Mas Bian. Heh? Turun pasar sik. Turun pasar sik piye? Lah ku joget piye pian. Oh. Karo nggowo icik-icik ngono. Ora, nggonku kok icik-icik. Lah apa? Gah nek nganggo icik-icik barang. Lah apa? Terbang. Piye? Terbang dan menari. Jauh tinggi ke tempat kau berada. Oh ayo ini termasuk gandrungan ini termasuk asyik ada ini soalnya raso tembang Jawa kok raso Jawa. Oh. Aku urip suwe neng Berlin gak leh. Oh. Berlin ini ngendi? Eh, Meriem kok Meriem? Meriem Berlin nah. Berlin kok Meriem Berlin negara ngendi ngono ya? Eh? Tak kira negara ngendi Jerman. Oh ngerti Jerman? Kono luar negeri kono? Duk lah ngendi? Nang jaba kekancingan, Dok.
Yo. Suara kurang permana. Kok aku balik kok ini kan ya? Lah kok mana aku lali loh. Pancen nek andum katresnan. Kuwi dadi nglalekke sekabeh. Oh, eh Mas, lah piye nek lali ngono mbok dielingke to? Tak ilingke? Iya. Ngelak po. Ya aku dielingke jajal kowe duwe apa? Eh? Duwe apa? Aku kabeh sarwa mic. Mic piye? Kopi mic. Terus? Nyo mic sik. Masa kan ngombe mic? Ya kene ben ra kleru kene. Anu tekan ngono godian. Angung romarang bendara. Dia. Dia Sulestyo. Pijer ngincangake alis. Ya, nginceng alis. Terus terus no sesi demam. Luweh becik panen panen simbang ngopo ya sih? Bendang ngantuk mas. Oh iya. Oh. Liwat kincangi
Semangat, semangat ya. Tok keringet nek iki. Hah? Tok keringet. Ayo entuk yo mung keringet kuwi. Ayo keringet tetatin. Keringet tetatin piye? Nyiprati e. Ah soalé jonjing kok. Hah? Ayo. Wis Mas rasa jonjing-jonjingan. Dadine obahe ora padha. Heeh. Jonjing kok yo Mak ya. Kidul kono Mas Sangler. Ya ora apa-apa. Ngono. Ah, matur sembah nuwun tanpa pepindhan yo pamundutan saka Pak Ganevo. Pak Ganevo. Lurah Sidoarum. Iya. Eh sasat saben dina ketemu ana. Iya. Dadi kaya keluarga nggih. Nggih, wong kula karo kanca-kanca niku nek ana praiso sewengi ngono ya dolani nang Sidoarum nanti. Mancing nok. Wah, ora padha ta. Kur padha piye? Mancing. Lah iya, ning aku ya ora ning kali. Ya. Engko ora pemancingan apik. Aku lho ya ning Blumbang kok. Lho. Ora kalah saka aku kowe. Ora, anggere wonge ra eneng mancing. Wah, kuwi nyolong. Aja wonge ra eneng mancing ora. Ya, nek kanca-kanca iki mancinge ning Candran kono. Oh ya, wah gedhe-gedhe. Nggih. Iya, matur sembah nuwun. Heeh, ngene Mas Yanto. Ya nek prai mesti roro ya. Mesti nok. Wah, sesuk aku arep melu aku. Biar-biaran. Nak nirenarik iwake sengara kuat kowe. Nun. Narik iwake sengara kuat. Dekate ning kono nariki karcis wae. Oh. Ya wis pokoke ya. Iki ta, Mas? Iya, iya wis. Sak karepmu. Ya omongan kok mesti blender. Nggih, lah junjing kok. Heeh.